bermoro rek manguswa ngamringe kati harlaning katwasi aning marga aku sang kondo astrat bojo leng-leng lalu angu lati surya mangrangsang waya umyo samoro wayanto mangke tok Gus sampun lenggah pareng ngaturaken kasugengan tindakipun Ndara Canaka iya lolo garing saka pangestu ora ana alangan siji opo nggih saka bekti kula pujo ya tak tampa kanthi duwe pamikirku ngaturaken sugeng tindakipun Ndara Canaka lan boten kalipun bekti kula pujo saka pangestu widan ora ana lan siji opo lan tak tampa ngaturake bekti marang aku nggih. Kowe nganu Gus kepareng badhe ngaturaken kokap dumateng panjenengan Gus bekti kula puji. Sik takon. Nek jenenge kasugengan Gus kaluran lah kok kokap. Jalure saka ndi? Sugeng ku omahe ndi? Kokap. Ayo wis kuwi wae. Engko nek paman aku sugeng padha ae kokap. Ya sak kampung lah. Wonten penggalipun apa dene Ndara Canaka lah. Ijen tanpa kanta tanpa kanthi kamangka kula lawas panjenengan punika pasuryanipun beneh lan adat mbok iya kula aturi ngandika sinten ingkang mangertos kula saged paring pepadang senajan kula menika boten patiya pinter. Nggih kula aturi ngendika Gus. Iya Petro iki mau jalaran nampa dawuh Eyang Mangsa Pati ngisine yen to aku diutus ana ing negara Ngawungga bebarengan marang Kang Mas Werkudara nanging Kang Mas Werkudara tak tinggal dhisik jalan aku bakal mampir ana ing Karang Kabulutan. Oh nggih. Mula saka iku ayo tutur kang dadi lakuku ana ing negara Ngawungga. Wah, iki dereke wae. Bapakmu ana ngendi? Duh. Yen perkawis bapak menika jatosipun kula nggih boten mangertos. Bapak menika kesah boten pamit kaliyan kula ngoten ndak. Petro apa Bagong ngerti apa ora? Bapakmu ana ngendi? Nganu kula nggih boten dipun pamiti wong kula turu. Jujur mawon kula turu lah kok. Wali kula turu nglintek. Sarung kula dicolong. Oh, sarungmu digawa bapak. Heeh. Mongko aku mung sarungan tok jajal bayangi. Batinku kok aku cokoti lemut.
Bareng aku tangi, waduh kok isih sih aku. Sarungku bablas. Petro ngerti apa ora Petro? Oh nggih. Yen pangapunten nggih Gus senajan to lamun seklimah rong limah nggih Bapak menika ngendika kaliyan kula. Nggih paling katerangan kula ingkang dados pengunek-unekipun Bapak menika dadosipun jalan ngeten nggih. Ajeng bloko kaliyan garing ora ana gunane. Bloko karo bakung wis sansok. Lah Bapak menika kewektu kaliyan kula ngeten Petro. Aku arep lunga tunggunan omahku, tunggunan karang kapurutan lan sak dimu sak kakangmu. Wis aja lunga-lunga, tak jeneng aku lunga. Aja pati-pati padha bali nang omahe dhewe yen aku durung bali. Kados kula mboten langsung tunggu Bapak. Kok mboten tumuli sowan wonten ngasanipun Ndara Janaka ngoten. Jalaran ngeten. Betul aku ku rumangsa luput lan Bendarami Janaka lha kok kebangetan temen ning atase piyayi nanging ora nepati janjine. Aku tak bejanji karo Kakang Semaraka lan ketine. Ngeten nggih. Mriko semanten panjenengan mriko tokoh wonten ing Indrakila nggih mboten. Iya Petro. Nah ngoten. Wonten ing Indrakila panjenengan antuk kanugrahan nggih menika sanjuwange kula mundur padha-padha manggi dumateng panjenengan ngusana panjenengan nek boten klentu keparipun nggih punika pun Wintaraka inggih Begawan Ciptane. Lah wonten mriku panjenengan dipun suni apa kang dadi kersane lan apa kang dadi karepe Ndara Janaka. Lah wonten mriku panjenengan menika miturut dongipun Bapak ngeten. Ingkang angka sepisan badhe pun kamenangan perang Baratayuda ingkang angka kalih nggih menika Pandhawa petah ngoten to. Iya Petro. Nah. Lah sasampunipun dipun panggih kaliyan Bapak panjenengan Bathara apa wis cukup apa kang dadi panyuwun sampun ngoten panjenengan mengkono lah dipun sumuni pita saya nggih menika mejahi kraman ingkang wonten kayangan. Iya kok pita kawaca. Coba tuh niwata kawaca. Dudu Nirbita. Nirbita kuwi patih. Patih Wirata kuwi jenenge Nirbita. Ane Nirbita. Nirbita kuwi apa? Lah sasampunipun wis apa kang dadi pun tak sembadani iso brasta angkara murka nang kayangan. Wis cukup semono sampun ngoten jenengan mengkono. Buku ditutup ra kok sampun ditutup ketika Kakek Semar, diturut katakan Kakek Semar. Menapa ingkang disuwun Ndara kemenangane perang Baratayuda loro Pandhawa untuk lah Bapak ning rada getun ngoten niku lah kok lajeng panjenengan mboten ngayomi lan nyuwun dumateng para Jawata kasarasanipun putra-putra Amarta lan jetung gedhuwung lajeng nututi kaliyan Bathara Indra ngoten. Nyuwun malih namung boten dipun sebadani amargi buku pun ditutup nggih boten mengkono lah ngoten. Lagi panjenengan nuwun kaliyan Bapak paring panglipur wis panjenengan ampun waslan watos mangke babagan putra-putra badhe kusanaken wonten ing kayangan Mundalan Nirbawana. Lah ngoten niku gandeng sampun nyaketi perang Baratayuda panjenengan malah katalu pen mboten emut kalian janjipun kalian kakekne Semar sampun brasta kalian angkara murka nggih menika niwata kawaca malah dipun napa nggih pala-prama kalian Dewi Supraba. Lah dipun samake Bapak namung badhe nayenaken perkawis ingkang putra-putra panjenengan niku pripun.
Om mulat marang Sang Harjuna es munyo kamanungsan liringe kati kamandya singa mulat leng pronto yo aduh betuk banyu kepi apa sekiranya aku nututi marang bapakmu ngono iki kaya nganggo darah Dirbawon wah sampun pun kajengipun bapak piyambak malah panjenengan kula aturi netepi dumateng kesagahipun dumateng ingkang eyang nggih menika nututi dumateng ingkang raka nggih menika Sunan Prabu Bathara Kresna wonten negari Ngawangga tentu kemawon sampun pun pinanggih kalian ingkang raka bapak ugi badhe manggi dumateng panjenengan menapa saperlune wonten kayangan Dirbawon ayo yen kaya mangkono aku munggari manut ayo ingkang tumuli mangkat ojo nganti karo ndelak nggih muga krodheraken pun muga krodheraken Gusti Kong tuturi titahe Ndara Janaka yo nggih
Gus. Sing bae ati-ati jalan iki bakal mlebu ana ing wono. Ana ing ngawas ing gawat kaliwat ing kepati-pati. Nggih. Pun kok tak pentingke sampeyan non. Tapi ora ono mlaku dan undang-undang. Wah, iki pancen ora kalah, Gus. Ono opo? Bagus. Cari ngaten mawon. Gareng mung kadhe ngadeg teng mriku jenengan sing gosok teng mriku. Lamun duwe karepmu. Iki gareng sing janaka niki. Terima kasih. Tanjo mangkono kutapu. Raden Janaka skandhet wonten tato dendho tato ing papat dendho dranggu proskalan. Ing suweling samirana kang nempuhan gandha tenapake andom saksana. Bintone kang gumpul ing sangajenge Raden Janaka ora kaya barisan buta merpeki sang abagus. Raksasa purul kakiri-kiri kenyoler praputo lerpret puto siung nyomanyes ringis pindolan keping trisulo anambaan laut amin tolawan iki ono satria bagus sing ngadeg-adeg kan dadi laki kowe satria aku kepengin takon sapa kang dadi jenenge sapa kang dadi dikasih aku takon. Ojo ngomong meneng wae yo ten gak aku. Biasa ning wong apa mudutaken yo mrene demem ngono kaya mati. Ngomong ora ono gunane apa ora mesti ten ono wae. Sebutane apa to kok ana buta takil wae. Kok ora ditung-itung ngene. Wis yo bagus yo buta aku. Alis kan harus bisa alisku. Rambutnya mah baku koyo rambutku. Dewi. Yo ora ngono kuwi. Besok nang waktu iki. Kowe yen takon aku gede takon sapa aku. Lantang mis. Kuwi sapa kowe, Gus? Aku Janaka ya Dananjaya. Janaka ya Dananjaya. Iya. Aku iki sing diputis kok. R Pino.
apa jalan Raden Bino apa piye? Oh cilik raja. Sing dhuwur sapa beda kan Bono. Lah kuwi sing muni dhewe. Halo. Aku nyati-nyati ku Gus. Golek pengangen-angen yen to sayang lagi ra karo batu.